Ibu sampun sah. Ya saiki ben rotok menggari minangkani pamundutan Pak Teguh ana susulan meneh siji. Heeh, sapa-sapa? Dari Mas Didi ngersake fragmen Solikin dan Mbak Tatin. Kanthi mau fragmen kedua Pak ya mengko aku sing ngatur mengko. Saiki sing penting minangkani Pak Duko dhisik. Ya ben rotok Mbak Tatin ya sekaren dhisik benan nganti kriketan kaya ngono aku wong sesa-sesa ya. Alah ribet. Mbak Penroto, Mbak Wahyu, karo Mbak Neti iki supaya ngaturake podang kuning ya. Wong loro supaya jumeneng, supaya apa? Supaya pelok lagi. Ah pelok ya anu nganggo jajal cauk gedok sing pelok Mas. Ayo. Wahyu, Neti, Selong Jori. Sugeng dalu Mbak Wahyu, Mbak Neti. Alhamdulillah iki Mbak Wahyu iso nderek tindak sowan nang kragilan kene. Monggo jane sing kakung iki ya ngasta Mas Mariono iki saiki ya mayang ning ngebut awak dhewe. Putrane iki gerah nggih Mbak Wahyu? Nggih, Pak. Sampun jangan to? Alhamdulillah. Alhamdulillah pikantuk dungane kanca-kanca lan sedaya pandemen. Nggih, sehat terus ya nok ya putrane ya. Amin. Mbak Neti, Mbak Wahyu, iki saka Pak Teguh anane ming 1000 nyeket eding. Ewot dene ben kancane ben 100 to, nyatus kabeh to. Dan iki Mbak Neti karo Mbak Wahyu lah nyeket-nyeket yo kari Pak Teguh piye supaya nek sorota ngono. Nyonoknya. Nggih. Ya ben adil kok. Rasane kebawa nek langsung wae. Neno neno, mergo sing ono sing ngesake Solikin karo Mbak Tati niki. Yuk. So I'm
Ya, mengkari sing pungkasan apa sing saka Mas Didi mau ngersake fragmen Solikin kali Mbak Tatin. Ya, yo Mas Solikin ben jumeneng dhisik ora sah fragmene mengko aku sing ngatur mengko. Ayo, Ki. Pelok di aduh cepolok tiba ya. Tolong dibali. Nek cepolane bijine di. Ya, ning kono kae di cepolane sama kae. Ayo, anu di cepot timbali Solikin ayo. Dik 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 ngancani iki ngene Mas Olikin Mbak Tatin nggih nek sampeyan arep fragmen ketoprak kalah lucu karo Pak Ngadino dukuwe nggih leres terus iki duet ning yo sing nganggo dialog kowe tak jabuk dadi anake kae mbokne kowe njaluk kepengin rabi nggih nek dilakoke siap lagune apa mendem pitokan aku anakmu ya mbok iya iya le mimik nganggu lagu disik urang-urang kok terus nembung urang-urang kok nembung mimik bocah apa ya parah ini parah ini rapopo nek ngelak bareng karo mbone kok ya mbok kok tak gaweke wedang le diperani sikik saka gamelan tak merenoni ngono ngono sebelum timbok iya Mas yo yuk nembung mbok nok nembang ning kok mbok e piye le mik mbok paket mau mik terus iki sajake ngelak banget kok piye to le oh e mik apa mik namu aku jalo dikawin ke takoni arep kawin opo ngono karo apa karo sapa to le to ya nek kira nek karo apa iki ya karo apa kok kena karo sapa Simbok dilagoke kok kok
aja resi mbok no. Kok ndredeg ngapa ta? Kok ndredeg ngapa lagu. Neno neno sing penting ono nyawane. Kok kali dalu buta. Yuk, mendem bedoan solikin tatin. Thank you.
yen mengkono yo aku tanya kowe oleh duwe aku nikah iya tae nyate boke ora bisa Ken, terus Bapak Didi mau? Oh ya. Waduh kok nentas terus. Jawel-jawel. Mentas wis entek ya. Ya wis kok Pak Didi diaturke matur nuwun kok Pak Didi ya. Mbak Tatin, jeh nek ra ngale jawel meneh. Arep ketularan karo duwe mau saja. Iki gandeng lakone pancen yo ngersake banjaran. Nggih. Iki nek sampean arep pamit, pamit aku yo ngaturke matur nuwun. Tak nae wektu diku pamit, ora kok terus tak pedhot terus mesti-mesti perang iki ora. Pokoknya tak naik waktu pokoknya jadi ya jenengnya namun cantik raja ke penjenengan muka ke penjenengan nganggu etikan iya wong pulang kan tadi ya sehingga kan dalang tuh nge jadi ini ya lo gurmanut dalang nih kan pamit nge pamit pamit kalau orang sederek aku terus tak bacot ke kagem sederek wonten yang beriki kula mengaturakan matur sembah nuwun kok pilih wonten klentak-klentak ini penanggian kula gojikan kula nyuwun pangapunten saestu kagem Pak Dalang juga terima kasih saya mohon maaf kalau ada salah kata nih perjalanan sukses sampai tancap kaya amin matur nuwun ketemu meneh sesok neng Semarang tanggal 10 iya siap ya siap nggih matur sembah nuwun dereke sugeng Mbak Tatin ya yuk nak yuk wis tak aturke ngarep mau seneng-seneng kuwi nek gembladeran kok ndak malah ora prayoga dasar iki ngesake lakon banjaran nek ora iso le ngatur wektu ndak nek sesuk le bubar kepadangan dasar iki yo cerak masjid sak ora-orane yo bubar sak durunge adzan subuh yo kabeh yo ben